Logat tafsir Jalalain halaman 18 dina sawina. Qalu innama nahnu muslihun. Manane qalu mangka ngucap ieu munafiqun innama nahnu pastine utawi kita muslihun iku pirang-pirang kang gawe kapatutan kabeh. Walaisa lan oranana ma barang nahnu kang utawi kita ping dalem ma bipas bi pasadin iku kalawan gawe karuksakan kolangan dikasop Allah Ta'ala rudan karena nolak alaihim mingatase munafikun. Ala innahum humul mufsiduna walakin la ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Manane ala eling-eling litan bihi tegese karena paedah ngelingkeun innahum zatune munafikun hum iku tawi munafikun al mufsiduna iku kang gawe karuksakan kabeh walakin lan tetapi nilai surun oranana ngarti-ngarti oranana weruh iya munafikun kabeh bidzalika kalawan mengkono innahum humul mufsidun. Wa idza qila lan lantat kala den ucapakeun laum kadua munafiqun aminu apalapad aminu ngimanakeun sira kabeh kama amana kaya oleh kang ngimanakeun annasu sapa manusia ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam tegese pirang-pirang sahabat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalu ngucap ya munafikun aing lapad anu minu kama amana subaha manane anu minu anatah iman kita kama amana kaya oleh kang imanakeun asubahau sapa pirang-pirang wong kang bodoh kaya sapeh al juhala tegese pirang-pirang wong bodoh aela nafalu tegese orang nami gawe kita kapilihim kaya pagaweane supaha. Qala ta'ala ngandika sapa Allah ta'ala roddan karena arah-arah nolak alai mingatase munafikun ing ayat ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Maknanya ala innahum satune munafikun iku tawi munafikun supahu iku pirang-pirang kang bodoh kaya sape walakin lan tetapi la ya'lamun orana waru ya munafikun kabeh zalika ing mengkono supaha wa idza laqu lan tatkala patemu ya munafik asluhu ta'a utawi lapad asluhu utawi asale lapad laku laqiyu iku lapad laqiyu hudipat dan buang adoma tu apa doma li istisqali karena ngitung-ngitung abot sumal yahu kari-kari dan buang apa iya la iltiqaha karena patemune iya sakinatan ing huruf kang sukun mal wawi sumertane waw alladzina ing wong akeh kabeh amanu qalu amanna wa idza khalau alladzina ing wong akeh kabeh amanu kang imanakeun ya alladzina qalu ngucap ya munafiqun ing lapad amanna imanakeun kita wa idza khalau lan tatkala balik
lantat kala balik ya munafikun minhum saking kitu alladzina amanu kadinya wa raja'u lan balik ya munafikun ila syayatinihim maring pirang-pirang kepalane munafikun ru'usaihim tegese pirang-pirang kepalane munafikun qalu mangka ngucap ya munafikun ing lapad inna ma'akum manane inna ing satune kita ma'akum ikul tep sumertane sira kabeh bidini ing dalam agama innama nahnu mustahzi'un pastine utawi kita mustahzi'un iku kang gawe guguyonan kabeh bihim kalawan alladzina bizharil imani kalawan ngaluhirikeun keimanan Allah ta Gusti Allah yastazi'u iku ngawales guguyon ya Allah bihim kalawan munafikun yujazihim tegese ngawales ya Allahum him ing munafikun bi istihzaihim kalawan guyonan munafikun wa yamuduhum lan kaya ngadawaakeun ya Allahum ing munafikun yumhil hum tegese nipuakeun ya Allah hum ing munafikun bil tughyanihim ing dalam kalacutane munafikun wallahu a'lam bishawab.